Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terakhir Nasolli ala malaikatika. Bismillahirrahmanirrahim. Dalailul khairat wasolli ala malaikatika asma'ina min ahlis samawati wal ardi. Wasolli lan mugi paring tambahi rahmat ta'zim tuan ala malaikatika ing atase malaikat tuan asma'ina halikabeh min ahlis samawati saking ahline pira-pira langit wal aradhi lan pira-pira bumi. Limpahkan sholawat Tuhan, sholawat Allah kepada para malaikat baik yang ada di langit ataupun yang ada di bumi. Wa alaina lan ing atase kita ma'ahum sertane malaikatika ya arhamar rahimin duhdat kang luweh welas pira-pira kang welas. Boten namung sholawat kangge para malaikat tapi ugi kangge kula panjenengan sami ya Allah, kangge kita semua. Allahumma ya Allah, ighfir mugi ngapura Tuhan li maring ingsun nunubi ing pira-pira dosa ingsun wali dayalan wong tuwa loro ingsun. Nek masuk kategori donga tapi yang digawe sholawat sebiasa dengan donga. Ora lali to niki. Allahumma fir li dayya warham huma kama rabbayani shaghira. Jola itu meniki diwaca terus. Niki donga kanggo wong tuwa. Apa wong tuwa niku butuhe donga kok. Wong tuwa niku ora njaluk dibales jasane. Mboten ora pengen dibayar jasane. Mboten. Sing dibutuhke wong tuwa napa donga. Apa meneh wong tuwa pun mboten wonten. Iki donga wong tuwa isih urip pun dilaku aja lali jenengan. Sak ora sempat-sempate jenengan baru sholat assalamualaikum terus lunga iki tapi aja lali donga niki nggih. Allahumma firli dzunubi wali dayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Karena sami napa ora mungkin iso bales jasane wong tuwa. Ora mungkin jenengan iso bales. Jenengan itu loh mungkin sejahteranya jenengan, bondone jenengan melebihi bondo wong tuwamu. Tapi jenengan orang mungkin iso bayar mengganti rugi apa yang sudah dikeluarkan oleh orang tua. Orang mungkin iso, ya kan? Tidak mungkin iso kasih sayang orang tua, pengorbanan orang tua itu orang mungkin iso diduitke. Nah, kalau kasarnya bukan orang mungkin iso diduitke. Ayo dengan etong awet proses kehamilan, melahirke, nanti nyusoni, nanti gedhe, orang mungkin dengan iso duwiti pengorbanan orang tua. Iku sing patut diganti nggih namung jenengan kuwi hormat takdim ngajeni wong tuwa. Aja lali ndongake. Nah, selain dongake sing penting
wong tuwa kuwi aja digawe susah. Apa nang? Aja digawe susah. Artine wong tuwa niku ngrumat anak iku umpama ketok ceton iku ya susah. Mulane aja digawe susah. Ora mungkin kok wong tuwa kuwi dalam hal ngrumat anak, ngedheke anak kok ora duwe masalah. Mesti ana masalahe. Ya lha mboten kira-kira. Nggih. Wong tuwa ngrumat anak iku ya seneng digawe seneng. Di depan jenengan digawe bahagia, digawe seneng. Tapi mesti dibalik kecil hatinya itu mesti ya ana susahe, ana jengkele, ana kesele, tapi ora diketoke, timpet. Ya mulane jenengan kuwi wong tuwa aja digawe susah. Ora sebab gawe susah wong tuwa sudah prihatine luar biasa. Wong tuwa iki kok sing ora kepengin memberikan kasih sayang full kepada anak-anaknya, memberikan fasilitas kepada anak-anaknya. Wong tua ku pengen, misalkan contoh kayak nak koncone kayak sembuh kelambian, jadi nak wong tua ngerti ya Allah, aku kok raiso kok kayak kelambi hanya. Mungkin aku sudah merintih. Nah kalau ini sudah numpak motor kalau saiki, kok orang wong tua sebelum bisa numpak motor wong tua nih jero atine wong tua nih berbes miline wong tua nih dungane wong tua siang malam tiap sholat ya muga-muga iso numpoke motor, iso nyukupi. Jangan ki ora usah merengek, ora usah njaluk tuh wong tua ngerti. Ya toh, wis dadi kekarepane, dadi dongane, dadi penjaluke wong tua. Mulane jenenge ojo digawe susah wong tua iki. Ojo gawe susah karo tingkahmu, ojo gawe susah karo perbuatanmu. Ora sampe gawe susah wong tua kuwi wis susah. Paham ya nggih? Hai kabar gembira. Nah iso jenengan iki urung iso menunjukkan prestasimu kepada wong tuamu, minimal wong tuamu ojo digawe susah. Ya aja malah sithik-sithik wadul wong tuwa, sithik-sithik gawe jengkele wong tuwa. Cak pondokku mesti luwih ngerti piye ngopeni perasaane wong tuwa. Mun to yakin jenengan iso ngopeni perasaane wong tuwa, ora usah mbok jaluk iki lho. Engko wong tuwamu lah apa awakmu lak nyah-nyoh. Tapi nek wong tuwamu mbok gawe susah karo tingkahmu, ya hari wong tuwa sing muncul napa? Rasa susahe ketok banget ya akhirnya nopo nyambut gawene angel rezeki meser sama nggih ora iki didukung nek pesan iki didukung monggo iki didongake tur apa aja digawe susah warhab lan mugi melasi panjenengan tuan utawa panjenengan ya maksudnya Gusti Allah huma ing walidayya kamar kaya oleh ngrumat sapa walidayya ni ing ingsun sawiron hale ijek cilik hale tingkah cilik wali jami'il mukminina lan maring sakabehane pira-pira wong mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wedok wal muslimin lan pira-pira wong Islam lanang wal muslimati lan wong Islam wadon mukminin mukminat muslimin muslimat iki katoke ini sedekah jenenge nak ndonga selawat kok ngaturke mukminin mukminat muslimin muslimat kuwi dadi nah, kalau kamu sapa, ya ora mesti wong iki duwe bejo. Nek sing bejo ya anake ngirimi donga dhewe, ngirimi Quran dhewe. Tapi sing ora banyak ahli kubur. Sing ora tau ditiliki kubure, sing ora tau entuk kiriman donga saka keluargane. Entuke saka ndi? Ya entuke saka Allah sedekahe wong-wong sing ngetutke. Mukminin mukminat muslimin muslimat bro digawe rebutan. Tapi nek wis langsung disebut jenenge
ila hadrati ruhi atlahulil albab syekhun. Mungkin bapak musyenten Pak Yai Suhadi. Orang sarap buta tengok-tengok ngeten iki teko kiri mani. Jenengan entuk kiriman apa sing ngene paket. Sing mangan apa jenenge GoFood. Nah, ibaratnya entuk GoFood niku kan wis tengok-tengok ngeten teko karepe dhewe. Tapi sing ora entuk GoFood rebutan melu bancaan. Apa mbok kira ora ono kathah niku. Ora saged mabar mriki tok sing ditiliki karo sing ditiliki akeh sing ditiliki napa akeh sing boten. Akeh sing boten. Ya toh? Lah sing ora ditiliki, sing ora jenenge disebut khusus kuwi jagake napa? Brol-brolane nek ana wong khususke muslimin muslimat, mukminin mukminat, makruh. Tapi ya apa? Ya kudu rebutan. Ora rebutan ya ora itu. Ora bejo-bejone wong iki sing duwe anak ning pondok insyaallah setiap bar salat mesti napa? Maca Fatihah kanggo wong tuwane. Amreng iki Bapak sakno ya nang. Nah, Bapak pun boten wonten misalkan bar salat diwacake Fatihah. Niku wis ora usah melu rebutan. Wis tingkring. Nah, wis udah-udah cara ning kene napa subuh wis udah. Wis udah-udah wis ngopi wong mau subuh wis entuk kiriman. Nyo Pak, niki lho Pak, GoFood jenengan saka Randy. Wis ngono udah-udah wae. Nah, ora usah ngopo. Lah nek sing mau, nah lali ora maca Fatihah, ya rebutan. Ya, niki Allahumma firli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Al ahyai piro-piro kang urip hai yang masih hidup minhum saking jami'il mukminin mukminat bimau wal amwati lan piro-piro kang mati, baik yang masih hidup ataupun yang sudah mati. Lho kok urip kok butuh donga ya butuh. Mulane oke setiap ngaji lagi wong kata jangan kabeh tak dongake wadini gitu. Nah wis mati piro nah isih urip dini iki artine sangu bari hati nurani. Iki napa yo kan dadi wong apik, kan dadi wong sing bejo. Lan ora lali umi. Yo kanggo awakmu dhewe dini berarti kanggo atine umi. Wa dinikum hati-hatimu kabeh. Lah nek tak sebut siji-siji yo umi ra sido ngaji. Dini Usman, dini Hafid, dini Hilmi, dini Beli, dini Bahron, dini Fikar. Lo ngajine kapan? Mulane dijabah ya nang ya. Wadiniku, wadini ahli, hati-hatine keluargaku. Keluargaku sapa ya anak-anakku, wong tuaku, dulur-dulurku. Wadini ahliku. Berarti sapa ya bapak-bapakmu, ibu-ibumu, adikmu, mbakmu. Melu sebut kabeh. Jadi ini dengan setiap ngaji ketika umi baca hadroh dengan maca Fatihah, wong tuamu melu kiriman, ya. Yang lain dari sababia selamat, kira mangkat kerja selamat, gawiane kepena, rizkine lancar. Ya berkat nopo, ya berkat niku dengan setiap ngaji pempero ae sedina. Gitu wadini ahliku gitu wadini ahli wadini ahliku jadi wow lha iki kok ora disebut yo ora sido ngaji tak disebut kabeh ya dadi nek ngaten iki wis dulur-dulure jenengan mbak-yu adi-adi Pak Mak entuk kabeh ya bro-brolane Fatihae Bismillahirrahmanirrahim wa tabi lan muga ngetutake tuan wa tabi lan muga ketutake tuan benana ing dalem antarane kita wa bainahum lan ing dalem antarane jami'il mukminat bil khairati kelawan pira-pira kebagusan. Wis muga-muga gitu keluarga kula sami niku dadi wong sing apik bil khair
khaira. Delala yo entuk bejo kabeh. Ora sing disuwun apa bejo dunya ya bejo akhirat. Rabbil fir. Rabbi do Gusti. Ighfir mugi ngapura Tuhan. Warham lan melasi Tuhan. Wa anta utawi Tuhan iku khairur rahimina. Luwih apike zat kang luwih welas. Luwih apike zat kang welas. Wala haula lan ora ana kekuatan kanggo nglakoni kebaikan utawa ketakwaan iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan kanggo ngindari maksiat iku maujud. Sama-sama kekuatannya, tapi kalau haulun itu kekuatan tenaga kanggo ketaatan. Wala quwata kekuatan untuk menghindari maksiat. Kekuatan gen kuat ngaji, gen kuat jamaah, iku jenenge haulun. Kalau kekuatan gen orang maksiat, gen orang pengen nopo, lo pengen tongkrong, pengen krek-krekan, itu jenenge kuwatun. Istilahnya beda. Illa billahi kejaba kelawan pitulunge Allah. Kejaba kelawan pitulunge Allah al-alihi kang maha luhur, al-azimi kang maha agung. Allahumma ya Allah, sholli mugi paring tambahi rahmat takdim Tuhan ala Muhammadin ing atase Muhammad. Nuril anwari kang dadi nure piro-piro nur, kang dadi cahayane piro-piro cahaya. Nabi Muhammad itu cahaya di atas cahaya. Jangan balik lampu apa nih? Nah, lampu sing cilik itu ini apa? Lampu cilik ini lampu 16 lilin wis dapat. Lilin kuwi wis padang, tapi nek dibandingke listrik yo cek padang listrik. Listrik 5 watt kalau 20 watt, mestine yo cek padang sing 50 watt. Itu terus pokoknya ana sing padang ijek luwih padange Kanjeng Nabi. Iki maksudnya apa? Nuril Anwar. Jadi jeneng anakku yo kena Muhammad Nuril Anwar. Mencorong terus. Wasiril asrar kang dadi rahasiane piro-piro kang rahasia. Kang dadi samare piro-piro kang samar sami. Jenengan rahasia terwong iki duwe. Ya, tapi rahasia di atas rahasia sing iso jaga ya Kanjeng Nabi. Wa sayyidil abrori lan gustine pira-pira wong kang bagus. Panjenengan sami yo wong apik, wong gelem salat, gelem ngaji, gelem syahadat apik. Tapi ijek luwih apik Kanjeng Nabi. Mergo Nabi napa sayyidil abror. Wa zainil mursalina lan dadi pepaese pira-pira rasul. Lan dadi pepaese pira-pira rasul al ahyari kang padha bagus. Ya sak nabi rasul kuwi apik kabeh, tapi jek luwih apik Kanjeng Nabi. Cara prestasi, cara ranking itu nabi di-ranking kuwi ranking 1. Wa akramiman lan luwih mulyane wong. Wa akramiman lan luwih mulyane wong adlama kang peteng alaihi ing atase man apa alailu bengi. Wa asyraqa lan padang utawa mencorong. Wa asyraqa lan padang utawa mencorong alaihi ing atase man apa anaharurino. Mulya-mulyane wong ning donya iki ya Kanjeng Nabi. Ning donya sing nak bengi peteng dedet, nak awan padang zillah. Wong Jawa kan istilahnya ngono ya, peteng ya mesti dedet ya, padang zillah. Tapi nak wong Jawa tuh untuk mentaukid menguatkan nanti peteng dedet, padang zillah. Nah itu
al-lailu wa asyraqa alaihin nahar wa adadama lan wilangane perkara nazala kang temurun apa man perkara nazala turun ya berarti udan wa adadama lan wilangane tetesan hujan berarti apa rintik-rintik air nazala kang temurun apa man min awali dunia saking kawitaning dunya ila akhiriha tumeka akhire dunya min qatril amtori lagi saking tetese pira-pira udan saking tetese pira-pira udan lagi selawat kok sebanyak tetesan hujan iso ngitung dengan tetesan hujan jelas ora iso ngitung sholawat Nabi itu sebanyak tetesan hujan yang tidak mungkin kita bisa menghitungnya wa ada damalan milangani perkara nabatakan tukul apa man tumbuh utawa tukul karena mati sini apa kae tukul arwana tukul ki yo tumbuh arwana ki jenenge liwak ya nah min awalin dunia saking kawitane dunya ila akhiriha tumeka akhire dunya minan nabati saking pira-pira tukulan utawa tumbuhan wal ajali lan pira-pira wit-witan sholawat Nabi juga tidak hanya sebanyak tetesan hujan tapi apa sebanyak tumbuhan dan pepohonan yang tumbuh. Maksudnya dengan iso ngitung wit-witan lho nama-nama tumbuhan ndak iso ngitung. Ora satu di sekitar sini lho ono wit-witan apa wae. Itu paling dia ngerti kayu-kayu wit pelem ngerti. Ngitung sebanyak tumbuhan dan pepohonan ora iso ngitung. Ora iso ngitung. Jadi kan coba nah uniknya nyebut tulislah nama-nama tumbuhan atau pohon yang kamu ketahui. Kira-kira jenengan bisa nyebut kira-kira. Dasar nanggan, dasar sebutno. Wit-witan tumbuhan ya termasuk kembang sing mbok ngerti. Nah wit kenapa? Wit pelem. Sing wit gedhe, pelem, dureng, wit jati, wit mauni. Nah, ora iso wit gedhe, ya toh? Sing merambat apa? Gili, kuwi, gadung. Ah, sing ning jero pogong. Telo. Wis kamelang kok piye toh? Ya, saiki kembang-kembangan wis kembang. Ngerti kembang apa? Wariban. Wariban wis kira aku ngerti. Kembang apa wariban kuwi? Bunga sepatu. Seneng kene wis ditandur jenengan nanti jenenge ra kembange. Halo ngertine apa nek? Sing ana rene apa kae jenenge? Bidara terus nama. Wis kuwi tok nggowe sing ditandur tok wis kuwi lho. Jenengan nanti jenenge ora. Paling sing ngerti apa bidara terus apa serut. Nah, liyane ora ngerti. Pada sholawat Nabi sebanyak tumbuhan dan pepohonan. Sholatan kelawan sholawat daimatan kang langgeng bidawami mulkillahi kelawan langgenge keratone Allah al-wahidi kang ijab al-qahari kang maha nyerang al-qahari kang maha nyerang utawa purba wasesa. Sholawat Nabi ini langgeng kaya keratone Allah. Kerajaannya Allah kan nggak mungkin luntur, nggak mungkin binasa. Sampai ojo lali maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli
alihi wa barik wa sallim. Allahumma ya Rabbana cukupana luberana beras akeh duit akeh kanggo ngaji lunga haji kanggo ngaji lunga haji barokahe para nabi barokahe para wali kanggo ngaji lunga haji barokahe mangkat ngaji rezekine ditambahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.